Ayo masuk dong, kamu toko. Yo, gila, sakit. Ya, ayo, saya pentil, saya pentil. Boy, fokus.
Lah iya, ora nyakot aku. Ora. Kowe wedi to? Tapi karena ini apa yang tadi? Ayo toh kita jadi. Oh. Ora ning ngono, Bos. Piye? Aku jaluk sing cilik. Oh, nggak jaluk kuwi. Generasi muda masyarakat ben roh. Nah, betul, Ham. Anu, Dik, ya, Iki ya. Nyapa kok gak kowe gila to? Jadi kan dos. Nyapa kok Aku ngono cecak wonge mau wedi. Saiki jajal jalan. Ayo toh. Kamu kenapa kok anu sajaknya kok gila sama si dia ini? Filmnya. Gak apa-apa. Loh, lah kamu kok kenapa kok takut? Gak mau ngedreki? Gak apa-apa juga. Kamu wedi sama bolotnya itu ya? Lah iya. Ternyata wedi karo bolotmu. Oh, gol-gol Makane kok nek rene iki kosokan sing resi. Ya ora tutupi, Gus. Wah, Tak tutup sih aku ya ngono. Jan, Kowe genti dhisik jajan tak sing gawe. kowe kudu mempertahankan kae lho. Lah kowe ora. Lah aku tak golek dhewe. Oh, ngono. Yo, Adik, adik iki ya. mau ya? Yakrek to. Hah? Aku tak. Ora, aja anu ngono lho. Sing sabar ngono dadi wong kae kok iso. Adik. Adik. Nah, Ya. Deni Gus. Dene ya wis balen ana boleh sing liya. Boleh sing liya. Ya, dari aku. Lho wedok. Aku nek kok kaya ngono. Alah wedok. Udunan. Kuwi ngono jenenge Yanti. Oh, lek awan Yanti. Yanti Lah sesuk-esuk nyambe. Yanto.
Kosong nyampe ini lho. Oh, tak tonyo. Ya Gus. Jan. Ora dhewe ya santoro. Luar biasa masyarakat Wilangan ini kan biyen enek tontonan tumplek Kabeh guyub lan rukun. ngomong sing delok ana cilik ana gedhe ana tuwek ana apa. Ana apa barang lho? Betul. Iki Jeng, iki kan setia ae. Primadona omah nusul bojoku iki. Jabang bayi. Iki lho. Bojomu lho. Lho iki pacarku iki. Ya bagus. Bagus. Untune mana tempat? Alah ngomongnya untu. Durung pukul ha. Oh iya. Itu kelas pindho Gus umure. Untune telas dipine kendo. Jan iki ngono dalam rangka bersih desa Wilangan. Bersih desa Wilangan. Jan ora ndelomok apa. Ora umum. Wong Wilangan iki lek kadungane tontonan ning kene jam. Blok-blok apa meneh ning kene acarane bersih desa. Bersih desa. Desane diresiki saka Allah. Diresiki saka eleke. Yo. Dirubah dadi apik. Sing biyen akeh penyakite desane saiki penyakit ilang. Allahumma. Pokoknya muga-muga sing rawuh teng mriki tak dongane panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Ya anake iso. Buku sapa? Buku sapa? Buku sapa? Ayo, ayo. Hao. Oh, ayo. Yo yo ngene iki wong Wilangan ki yo ngene iki. Lah ini yo ngomongi diben. Kon ngomong ganungan. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Anak kopi dhewe yo kudu dongak-dongake. Dongane. Masyarakatnya ning kene mugi sing rawuh khususnya desa Wilangan warga Wilangan diparingi sehat panjang umur. Amin. Mugi-mugi rezekine tambah kathah. Amin. Mugi-mugi sing marat ilang karo sugih. Amin. Sing lara-larane ilang penyakitnya karo sehate. Amin. Ah, ya gini kowe. Lek kabeh donga tok. Kalah biasane ya Fatihah ngono lho Gus. Pokoke sing penting intine masyarakat Wilangan mugi-mugi sansaya ngrembaka. Mugi-mugi guyub rukun. Amin. Sing penting guyub rukun ha. Guyub rukune Nek penting. ora rukun karo tangga mesti congkrah ya to. Alah bacokan. Lah iya. Gara-gara jangan bacokan aja kaya ngono. Ya, ayo dilanjut. Dilanjut saiki harimone akeh ya. Lah harimau oke makane ayo dhewe wok ngono. Yo. Monggo Bapak. Yo, Glir. Dadane kedawe Bapak. Mosok kami ngomongsan sunatan neh. Sunatan neh nek ajuke. Ayo Mas Adi. Agak super. Ya Allah, iki cari dhewe kok pawang ulo. Kene le. Yo halah, karek keri dhewe kaya pawang ulo. Sing tak tekel ulo apa le? Le, sing tak tekel ulo apa? Ulo weling. Kok mbah pakmu sapa?
Pakmu sapa? Pak Agus. Agus iki anakku ra ngene iki. Anakku ra ngene iki. Sik tak teko. Buku jenenge sapa? Kowe kamar tapi hari Juni. Ora. Kowe karo Juni apa ae? Ora. Kowe lak sapa? Kowe nyapa karo Juni? Buku karo ana bawangmu. Ora, Ham. Ojo ngawur. Bojoku tuh Yuli kok. Kamu sapa? Bisa kas. Mama. Bumu sapa jenenge? Kowe karo Yuli nyapa? Kok iso nunggu bawangmu lho? Kuwi Agus Bedok. Oh, Agus becak lho. Agus Kentus. Agus apa? Oh, ala iki. Oh, Kita Yuli. Walah, Aku tahu. kowe. Oh, guys. Anu yo baleni pisan kan ya. Ayo pisan kas. Pisan kan ya. Aja koyo ngono. Aja kaya ora. Oke? Ya, yuk. Pas. Ya, Pak Eri. Anu le, banter yo banter. Kowe kaya pitiran ale. Pitiran oleng. Rono melu wong. Dan anake Gus, anakku Gus. Gimana Gus. Dan Rene karo Juni. anu ayo ora. Iki biyen boke Yuli kuwi lho. Ya, Kuwi mesti nyidam. tidak apa? Kipas angin. Tangan kipas angin. Anak itu Iki sana sapa iki? anak tok nek iki aja ngomong. Bocah ning aja. Lah iya. Ya wis ora Ora apa-apa. apa-apa. Akeh rezekine. Kowe Andre kok ora le? Hedrek lho. Hedrek lah. Hedrek lho. Ya, ya. Subur makmur. Ayo Pak Jek. Siapa Bin? Siapa Bin? Bina. Jenengmu sapa le lali aku. Rizky, piye Rizky? Di Edreki Mbak Bella rasane piye? Kentus. Sebelum piye kok rasane ora ijan? Iki lho Mas. Nyapa? Aku mobil karo iki. Lah nyapa? Tapi ora ora sopan ta cilik kene iki. Lah kok sopane piye? Lah mosok to Mas? Piye? Aku kono, tekan kene. Heeh. Krokan. Piye?
hadiah jadi mas. Aku nang wedok lho, Mas. Wedok ha kok iso Gak merah persiapan. Iki wis. wis Kena aja. Ya wis. ya sebentar ya nah Ham keripik gedang keripik telo Laga bela kok lanang wis. Kripik gedang, kripik telo. heeh si gedang waton roto mergakno dadake yo akeh Mugi adewe ndongane ning kene masyarakat cetuk mana kalau adewe ning kene nah. betul Sehat panjang umur. amin Ya wis, ayo kita kasih dadah ayo. kasih dadake Ayo Pak Her.